Weteng luwe. Ditelong. Iwak pisan. Wajan yo kok. Nek lengo tok. Apa ya? Nang pasar kok. Berarti udan ini banding udan saiki. Tuku tahu nang iji bae ono tahu yo. Coba wis nang rumah wis. Haji, aku nempel tahu mentah ya, Haji? Sekarang tahu mentah apa? Sekarang kasih tahu mentah. Loh, waduh. Kok ada koko tahu mentah di pujas kan lono Oh, ya wis. Lo tahu gembos Lo ono. tahu gembos atau digoreng kok tahu gembos dadano. Titik-titik gandus sing mentah tahu nih, Haji. Kandhane ngotok ono iki. Kandhane kau ngotok. Aduh, berat sama nih. Kono lho Wis. diomong di pujas kok. Ono ya, Bu ya. Kan aku ki beli joa. Loh, bae ono sisa-sisa. Sisa-sisa kembulu ira. Loh, ira sih sudah dahulu kalah. Karena Ya wis, nah. soalnya aneh kon. Waduh, wis. Tumben Mak Iji ini rodok budek. Biasanya kalem, lemes ngono saiki kok budek temen Mak Iji. Wis, untung tahun iki ono iku mau. Wis weteng luwe. Wis goreng tahu tok ae wis. Ya apa weteng luwe arek. Sing penting ono sego, goreng tahu. Wis enak wis. Sini kira urip bujang nih. Goreng-goreng dhewe, mbah dhewe. Si sopo iki? Nih, katrek. Wah, tuh. Aduh. Yang ini gila bujang. Goreng tahu kecipratan. Yes. Opo iki? Enak ini. Ini iki lho. Nek bujang kate bojo mari masak dhewe. Goreng tahu kecipratan. Opo iki? Powder. Paket. Loh, aku gak rumah mesen paket. Kok moro-moro ngomong terima paketan nih? Oh, bos. Cobol iki oke. Aku gak ngageti ya, nu goreng tahu sampai kompor ate wajane sampai kate mumbul gara-gara ngageti mau. Kon iku dobal-dobol ae. Aku nyele kunci. Kon lapo kon? Wis lu goreng tahu kelapa klopo ae kon iki tak parut pisan kene kon kok salah-salah. Wis ngageti ya kon sampai kompore mek mumbul gara-gara kon kageti aku. Awakmu tak kei saran, mangan undang radio. Cek kang goreng tahu dhewe. Cocokmu cek lamis temen tak. Tapu isan gak jabet iku sing beda kabeh iki yo ngono. Mang kok ngono dhewean saken rek. Iya, umpamane gak masak iku mau. Wis aku nyele kunci iki. Kunci apa? Kunci Inggris. Kunci Inggris ge apa? Kayak belajar bahasa Inggris, ngerti ya kon? Kunci Inggris ge belajar bahasa Inggris maksudmu ku yo apa sih kon iki? Wah, mencrek iki. Kon ku yo ono ae. Kunci Inggris yo gambaran kran ta. Lah apa kayak bahasa Inggris barang? Lah iya, kok coba sembelakan ge bahasa Inggris iku lho kon iku yo. Ngetes awakmu. Ngetes dadano. Satu-satu. Oh, tak engko-engko ndek kene kon kok salah-salah. Wis nang jumuun ter, tuwek ngamuk ae. Satu nang jumuun salah udan iki lho. Sita lah, wong aku sing goreng tahu ngene kok sedesak nyetai iki lho, tato. Bolak ngarep kono lho. Sik aku tak goreng tahu. Iya. Ge nyocok. Ya wis nanti ngarep ya. Yo tenan ngarep.
Ngono ae sing nyele kunci Inggris, sing nyele kunci Amerika, sing nyele kunci opo maneh engko. Lho, iki lho, mlebu kene sik entar ono silut. Aku tak ngetut goreng. Cepetan ter, lah udan lho. Aduh. Nyiprat. Loh, lah, lapo? Lo saprol. Kena ndi, Prol? Lapo kon ndek ngono? Katanya lo kunci Inggris nang water iki lho. Lah kon teko endi kok klewes-klewes ngono. Ate tuku rokok nang ngene Mbak Ermin ngene lho. Lah nanti sing di omah water. Lah iku goreng tahu cek suwene. Ya ngono iku lho, lek gak duwe bojo, goreng dhewe. Goreng tahu. Tepak iki. Mbok, wambune segrek. Goreng apa yuk? Goreng boto, terus seru goreng tahu takon ae tenan. Lah tahu. Apa batako? Goreng tahu ngene cado sama tomu. Kerem merah. Iki sih goreng tahu ya, durung mangan botok macam. Wis tak ngale ngomong durung dikabyo mbek awakmu. Lho katene ndi kon, Prol? Sik, golek rokok sik. Ayo ter, kunci Inggris endi? Suwene rek. Goreng tahu ae. Setalah. Oh, nuruti kon gosong kabeh tahu kuwi. Yo, pokon iki wis gak genah. Waduh, bingung ae iki. Ono wong goreng iki. Yesus. Kok ini banyak ning gupu ya iku niki. Setalah aku tine Inggris ya aku lali ndekeke sing tak goleki. Duh, yang goleki nanti. Yo, saya tak iling-ilingnya dhisik. Dek endi kunci Inggris yo? Lali aku ndekeke yo. Dek dhuwur paling koyo iki. Sik, entar ono tak golane mendhuwur. Aku rada lali pisan nok gene nok endi. Wis, penggawean tok ae jemblek iki. Karung repot goreng tahu. Endi yo? Iya, bareng sama niki repot ta bongkari bareng sama niki iki. Waduh ya opo iki. Nanti wong iki. Endi gini yo mosok nek gini lagi bareng sama niki timbongkari mosok. Oh, nek gini paling. Nah iki gini iki. Dulu, udah Inggris iki ya. Waduh, saya tak delok gorenganku gosong kok iki. Tahuku iki. Loh. Aku goreng kok ini. Terus kari papat di tahu. Terus njuku.
Masuk kucing mangan tahu. Masuk cimbak sih aku tahu. Tak inceng hari. Tapi gak ada kerja. Delok. Lah Potter, gak jelas sih. Kon sih mah. Kon mangan tahuku ah. Aneh-aneh ket mang gimana? Kok sopo sih mangan tahu? Tahuku lho 5 kali 4 jajakno digoreng. Ket mang aku merhatiin lu sopo sih mangan tahumu. Lho nah. Tekno ae. Loh, ya, mau kali 4 saja tengah kali telu. Boleh sopo sih buku ini. Jimblek kucing yuk kan, sopo sih buku. Dikai lompok dicepak kurang ajar ini yuk. Kapok. Jarno dek gini, jangan cukup mana, jangan kapok, cokot lombok. Kalau apa? Bener lah iku. Jadi Inggrisnya lo, bener iku ah. Bener iki. Direk tahu direk. Loh. Iya mari kita juga no. Nyelek orang aku. Aku goreng tahu malu wake. Hilang kok. Semangat nih sodakono anang aku tahumu iku. Sodako kok riyo ae jero sodako jajakno. Wis aku jumuken ket mangambune semerbak ngono rek. Ya juga no. Kei. Loh ya. Kalau mana aku pengen kucing garong gini juga. Masak ngono. Telur kapok. Iki lho. Mosok goreng pitu iso dadi papat ngene iki opo kucing garong temenan sing jukuk iki. Waduh. Yesus gak kena. Iki lho. Tahu ku jare njaluk tahu. Iya wis, sikate wis. Iya wis, manganan entek-entekno wis. Iya. Kok niku gendeng adar. Podes selon. Amput. Diracun aku rek. Iya, aku lali aku. Gak Waduh. jebakan tikus sireng malu tahu dipangan hilang kabeh dadakno. Dong opo? Yesus. Wendeng. Jaluk banyu aku ter. Sik tak jugono. Diracun aku rek mbek water rek. Dar, yuk banyak dar. Waduh lah kok mek titik banyu ter. Iya entek banyune sare iki tok. Dar, yuk banyak dar. Loh, apa on? Podes, Loh, pedes. podes. Paling kon sing njukuk tahuku mau kon ya. Duh, gak mek titik mang. Oh, iki pancene Podes lho. tikus ndak sireng iki sing ngembat tahuku mau kon ya. Apa rasakno kon niku ya. Empok niku tahu kabeh iku.
goreng boto disuruh goreng tahu. Kaya nili ipo. Ojo kayak ngene lho. Iya. Ono iwak ngene iki kayak ngene. Coba. Wah, kok ae gampang. Tinggal aku sih kunci Inggris sambil warna. Enggak.